Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibni abdillah. La haula wa la quwata illa billah. Dumateng para alim, para kiai, sesepuh bini, sesepuh hati, sesepuh pepun dan sesepuh ingkang sami lenggah rambuh, utamiipun panjenenganipun al-akhas panjenenganipun Gus Imam. Imam sinten? Imam Mahmudi. Nek kula wae kan Gus Jawawer utawa Gus Mujair. Nah, sak apa-apa. Durung mboten. Engkang rinten dalu sinanding kitab suci wahyu ning ilahi rabbi engkang dados panutanipun para santri engkang tuhu kina bekten. Sagung sepuh bini sepuh kemudian sepuh engkang sami lenggah rawuh engkang lebak ing pitutur luhur engkang dipun engkang kina bekten ugi. Hadirin hadirat rahimakumullah. Sarengan monggo kula panjenengan sedaya muji syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Bila yang dahulu menikah kula panjenengan sedaya sakit makembal wonten yang beriki panggenan kanti kawontenan sehat wal afiah. Mboten wonten alangan setunggal punapa para mila saking menikah patut kula panjenengan sedaya ngelahirakan rasa syukur kita datang kersanipun Allah Subhanahu wa taala persis bakul jamu. Kanti ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Salawat dan salam kaaturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bikauli Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Niki pembukaane digeleyeh-leyeh ae. Lah iya digeleyeh-leyeh. Ayo Mbak ya, engko sampean sambung ya. Heeh. Kula tak ngadeng nggih. Ah. Ya Rasulullah. Ora nek ra ngadeg ra penak to ya yu ya. Ah kandhani kok. Horep nang donya tan lami aja demen numpuk dunia. Ayo kira-kira sakit terus ke betul. Ilingo te bimburi ne bareng kangki Allahumma sholli ala Muhammad kejawi sedekah jariah reng-reng. Ah, kok sing nyanyi sing wedo. Hah? Layeh-layeh. Wis sekali-kali to ya. Ayo, dong teng dong teng dong greng-greng, dereng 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 dereng.
tembok golek ganjaran. Ayo mondo jogo iman, kanggo jogo keimanan, tembok-tembok niki biasane nganti jam 12, Gus. Lho, ngoten niki biasane niki biasane ngoten niku sampai sahur, nggih. Yeah. Nganti sahur, nggih. Yeah. Kula tak ngedit malih. Nggih, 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 nggih. Ngeten niki, nggih. Ngeten niki, nggih. Ngeten niki Gusti Allah ngeten niki. Jamaah kawaf kula deket kabeh iku mergo muji karo aku jare. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ngoten ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin. Bapak Ibu hadirin ingkang dipun mulyakaken Allah. Ngaji, ngaji niku ngatur jiwa. Ngaji ngatur jiwa. Jiwane diatur supaya netral kembali. Mergo napa nek ngaji niku kangge nandani ati, kanggo dandani ati, kanggo nengeri-nengeri ati. Mula ati niku basa Arabe kol kalbu. Mula nek ana ati kok kotor jenenge kalbu. Kalbulator. Niki dalu niki ngaji ning pitulasan dandani kalbu lator. Kanggo nengeri kalbu lator niki wau ngeten niki wau Gus impun dawuh peteng. Mergo apa nek wau Gus impun iki wau kok ngaturaken peteng nek ora iso ngebet bakale atine ora iso anteng. Makane niki dijak ngaji. Ngaji niku ngatur jiwa. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Dua Indonesia Raya. Merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Tudua, hiduplah Indonesia Raya. Tudua, hiduplah Indonesia Raya. Tudua, anggerono satu dan dua. Neng ojo di tombok. Anggerono satu dan dua, ojo leren. Sebab niku pakem, pakeme urip supaya selamat ning alam donya. Ojo lali ilate ditelesi kelawan kalimah sing kalimah mau hurufe jejer rolas. Satu dua niku ro rolas. La ilaha illallah rolas. Kayake kurang basi iki aku. Muhammadur Rasulullah. Rolas. Siji karo loro iku rolas. Pakeme urip ning alam donya yaiku mau siji kudu gondeli kalimah sing hurufe jejer rolas. Ngono. Muka pakem, mula pakem, pakeme urip wayang dalang ngetokno goro-goro jam
rolas. Sedina rolas jam, sewengi rolas, setahun wulan, setahun rolas wulan. Kanjeng Nabi lahir tanggal rolas. Gara-gara nek metu ya jam rolas, sigra kang daya tumingal. Niki kula anu nyuwun teng kene Mbah Purba masalahe. Sigra kang daya tumingal, kejambo samya medhali. Lir kate tulating godha daya gum mangunjang niti gara gara kita gabung suduk pas esok disrudukake bumi gonjing segara asat gunung jungkur iku nek wayang. Wong niki duduk wayang nanging ngaji. Ngaji niku ngatur jiwane. Siji karo loro iku rolas. Ning siji nenggone Lauhil Mahfudz ana tulisan inni anallah. Inni temen setuhune ingsun ana ya ingsun Allahu iku Gusti Allah. Muhammadun abdi, Muhammadun rasuli, Muhammadun hirati, Muhammad utusane Allah, Muhammad pilihane Gusti Allah. Sing loro mayyuti illah war rasul faqad faza fauzan azima. Sing sapa wonge gelem taat ang Allah, taat utusane Allah, mongko faqad faza fauzan azima. Wong mau bakal diparingi kabegjan saka ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Niki ulan poso. Ulane kula panjenengan sedaya alhamdulillah tiap poso kok diadakno ngeten niki ngaji. Mbah ngaji mau iso nganggo utawa durung iso nganggo kabeh hidayah saka ngersanipun Gusti Allah. Durung karuan wong sing dikira kuapik mungguhe Gusti Allah. Durung karuan wongmu kadang-kadang elek ya mungguhe Gusti Allah durung mesti naek. Engko arek muni lek kok sing angel to Kang. Ngaji ku kudu sing kompak ngono lho. Engko iki dikeki anu nggih. Heeh, pokoke sing penting gayeng ngantek jam 12 ae Gus Im nggih. Aku sing gak betah, Gus. Iya. Wah, ngoten. Siji karo loro rolas. Uripe menungsa ning alam donya supaya selamat. Ning alam donya ilate ditelesi kelawan kalimah sing kalimah mau huruf rolas. Nek siji karo ditambah loro iku telu. Besok kula panjenengan sedaya gelem ra gelem nikmati amale kabeh tugel garek telu. Siji sedekah jariah, awa ilmin juntafa'u bih, awaladin sholihin yad'ula. Makane mati niku macem-macem. Ada dua cara kematian. Alah penyanyi kok kaya ngono iki piye? Wah aku kudu siap. Ada dua cara kematian. Tergantung amal dan perbuatan. Ada yang bagai rambut dijabut dari tepung, itu mati orang yang takwa. Siap? Ayo. Ana loro nganti ku ya ana sing enak ya ana sing gak enak. Lah nek sing enak ya mestine wong sing takwa. Takwa niku mboten takut istri tua lho Gus. Engko dikira takut istri tua. Mboten. Lah nek takwa dek ta takut istri tua mbah guse pira kira-kira? Durung. Durung. Iki obong-obong iki jarene ibuke iki obong-obong. Ngono. Lah macem-macem kematian mulane kula panjenengan sedaya
sedaya makhluk niki non sewu dititah dening Allah min ahlil jannah. Amin. Amin ae laren dikumandho lha yo ngono kok piye. Wong keping kepengin mlebu swarga sing giat ngono lho. Ahli swarga. Ahli swarga. Amin Allahumma. Amin. Lho kula panjenengan sedaya niki non sewu makane sedaya manungsa niki ahli swarga ilaman abah kejaba sing ora gelem. Apa ana sing ora gelem keh? Anggite wong kadang-kadang makane non sewu, cara non sewu iki aku ngomong wayang. Wayang iki, wayang iki pokoke metu gara-gara Mbah mengge, Mbah. Wayang niku non sewu nek cara pemahaman wayang. Makane wong kadang-kadang sithik santri sithik lagi kubluke licip sithik ngono. Alah wayang karom, ngono kuwi ana kok ya. Wonten ora, Gus? Sithik-sithik ae wayang karom. Lho iki saiki dipelajari nun sewu. Wayang niku nek cara wong belajar wayang sing mesti Pandhawa ya ana pira to? Lah ya iku nantokne nek nontok apa biasane nontok gak sik ta ora Mahabharata. Nontok iku lho sindene sing singgil anu sing gede-gede iku. Ketara ra nyemak, terus ketara gak nyemak. Heeh, gak nyemak ketara. Dadi dalang iku non sewu kudu ngerti jenengan ngaji wayang, wayang kudu jiji moga wayang niku wah-wahaning tiyang. Wayang wali yang membuat. Makane napa niku wau Pandhawa niku asline mboten kok 5 nanging 6. 6 dumunung nanggone rukun iman. Iman gak ana sing ngerti. Ketoke kupluke lincip. Ning nyatane sembayang ora tau. Ora. Ketoke iku serbanan. Nang masjid ora tau. Ngono iki ana ora ya? Ana ora? Kepet. Kepet tak kandhane. Ya Allah Gusti. Makane dalang niku nese kudu iso nerangake. Pandhawa iku akeh ana 6, 6 dumunung nang gone rukun iman. Rukun iman niku gak bisa ditingali kelawan baju koko, kelawan baju sing apik-apik ketoke kaya santri. Ning nyantreni ngono kuwi kok. Dudu kaya ngoten niku. Makane diarani rukun iman 6. Karena iki minangka dadi Pandhawa 5 ning gak diketokake. Mergo ketoke nang kuping karena iku kuping ngono. Krungune iki saka kuping. Iman iki krungune saka kuping, tumus dateng manah. Tumus dateng ati. Nek diarani 5 bener, pancen 5 anane, mergo 5 niku sing katon Islam. Nek kowe ngaku Islam, kudu roh 5 perkara siji rupane saha. Wong ning ngono kadang-kadang syahadat iki mok ping pindho tok lho, Gus. Sahadat ping pindho tok, siji dadi manten pertama, nomor 2 wayuh, Gus. Piye saja. Nggih, Gus. Saestu, kadang-kadang ping pindho tok lho, Mbak ya. Heeh, ping pindho tok siji ya pas tak mantenan pertama. Tak pikir kate mate. Pertama mantenan pertama, kedua manten kedua. Wah, ya Allah, syahadate ping pindho. Ya Allah. Niki non sewu. Makane siji syahadat niku non sewu mesti wong ngerti nek iku Islam, tau saha. Nomor 2 salat. Salat. Salat niku nggih ngono. Ana wong kok gak tau maro masjid, iku ya perlu dipertanyakan. Ya perlu dipoto. Sakniki cara sakniki terus diupload. Diupload. Kadang-kadang karo kiai wae ora njaluk donga ora njaluk upload. Foto selfie. Nah. Salat. Lah salat niku huruf e shad lam ta. Siji salat dadi wong sing shadiqun. Ana shadiq, ana sidik, ana shadiqun, ana shadiqi. Ana sadiq ning gone Quran disebut insyaallah ping setunggal. Sidik ping 3, sadiqun ping 6.
sadikin ting seket. Lah ngeten iki nun sewu. Pun ateng ngitung dereng. Ah iya supaya ngerti sak tek ngitung sampean krungu. Alhamdulillah. Lah nek wis salat wong niku mesti bener. Mesti bener wong iku dawuhe Gusti Allah. Ora usah dalil aku wong ning kene yaine pun ngaji ning kitab kuning e. Lho kuning iku ya bahasa. Bahasa kinayah, Gus. Kuning iku dikongkon tekun lan wening. Dikon tekun lan wening lho, ngono lho. Ngajine alhamdulillah. Pokoknya nek keplok aja banter-banter dikira aku untuk manuk anu. Manuk miber. Ya Allah, sholawat ala Nabi Muhammad. Sholawat alaih. Nomor 1. Wis telah pokoknya ke sampean gelem salat. Wis modelmu ya apa, macakmu ya apa, pakaianmu ya apa, pokoknya sholat goceki. Insyaallah iso goceki Gus Imam. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Mesti dadi wong alim kok apik kok alim. Ngajiwe durung dadakno. Alim ya apik dhisik. Apik dhisik engko lagi dadi alim. Ngono lho, ana tuntutane dhewe-dhewe. Salah maneh. Banter salah. Lere. Iki aku pokoknya tak nyantai-nyantai Gus, pokoknya tak ngantek suwe Gus iki masalahe. Pokoke nyantai. Siap. Nomor loro. Lam layyinun. Uripe wong sing gelem salat, insyaallah layyinun. Wonge lemah lembut, tapi aja Gus lemah lembut Gus. Lemah lembut kok gak enak. Ya, bang. Lemah lembut wis lemah. Wis lembut, loyo tambah. Nyunyut Gus. Gak awen. Andap asor. Nah, mangkane iso lemah lembut. Mergo wong nek wis duwe rendah hati, niku bakale nun sewu bakal mundak derajate nang Gusti Allah. Derajate nang menungso. Iku nek wong duwe lemah lembut, andap asor alhamdulillah. Mulane Sunan Gunung Sunan Bonang ngangge tembang sing diarani yaiku mau sinom parijoto. Isih enom ya isih rasa. Isih enom ya isih iso. Isih enom saben dina ya kuwasa. Barang wis tuwa kaya Mbah Purba. Seminggu iso nyengkak-nyengkakno, Gus. Lah ngene nek Mbah Purba nek gak digarapkan ya kok anu lho. Kadang gak blas. Kadang gak blas mau diulak-ulek tok diulak-ulek. Iki apem popo ngono kita. Ya Allah. Tembange sinom. Assalamualaikum Muhammad. Aku njaluk banyu aku wae yo. Aku njaluk banyu aku wae. Nole dola aku tamo sing lanang priyayi sing wedok bakul kopi bunyai sik kula tak minum nggih nggih nola dola ku tomo sing lanang dadi santri sing wedok pinter ngaji oe oe o. Janji sabar ojo dak kesusu sawahe jembar-jembar parine hae yo ha wong go ngeng aksi gandang
kulon tiwas kondang raga lakon eyo eyo e mangga terus ke nyantai pokoknya ngaji gayeng saya dalu saya nyamplung saya nyamplung nolan nafsu janji sabar aja dah kesusu sawae jembar jembar parine lamu lamu ngatos ngatos nopo ajeng pados wilane selajenge niku ngatos bingung ngapun tenne nggih pokoke sak sak jeplake mawon lho pokoke ngaji jeplakan iki mangga digengono ya Allah alhamdulillah tesih enten jane Pak Mula Sunan Bonang ngangge tembang sing kawestanan Sinom Parijoto pikanggo kula panjenengan sedaya supaya dadi urip ning alam donya siji kudu ngerteni duwe rasa lan lu aja duwe rojok rumangsa duwe ning duwe aru mongso iki mung ngaji lho Gus aku ngadeg maneh Gus aku kula nek mboten ngadeg gak enak Gus ngandani kok cocok dadi Sunan Bonang nganggit loro telu papat lima enem rakyate do bersatu hatine ayem ayem ya la yo mas ya lah ya mas mane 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 manduk nduk genduk nek wis nduk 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 genduk genjur ditutuk iki gak ana genjure kan gak ana genjure genjur ditutuk genjur gong sing gedhe dhewe genjur diwalek dadi jegur jegur ning alam kub Al-Qabru manzilun la budda fihi minan nuzul kuburan iku nggon penginepan kuburan iku nggon nginep kabeh bakal nginep ning nggone kuburan jae sapa sing ora nginep jajalan kula kepengin roh kabeh besok ora ana sing melungsungi ya Allah gak ana sing mlungsungi kabeh kuwi lho kaya nginep nangku Masya Allah nek wis nginep nang kuburan gak ana sing digawa kejaba mung telung perkara siji sedekah jariah nomor loro aw ilmin yuntafa'u bih nomor tiga awwaladin salihin yad'ulah nomor tiga ne yaiku mauso anak sing soleh lan solihah siji ilmu sing manfaat napa sedekah jariah nomor siji nek lomo lan nek pelit wong pelit iku nun sewu rokok e diceketem dhewe lho Gus
ana ora ngono kuwi. Ya mbok dene akeh ya karep-karepmu dhewe. Dipoto, dipoto, dipoto. Foto, upload, diupload. Lo nomor siji iki sudi sedekah jariah kudu wong dadi wong sing lomo. Eh nek ora iso lomo karo sepadha-padha, wong pancen ora iso entuk ora duwe apa-apa. Kudune paling boten iso lomo ning gone Kang Maha Kuwasa, mergo rumangsan matur nuwun awake digawe iso apa-apa. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Allah, kula panjenengan sedaya dilahiraken dening ibu kula panjenengan sedaya la ta'lamuna syai'a, senajan non duwe mripat ora weruh apa-apa, senajan non duwe cangkem ora bisa witanten, senajan non duwe tangan ora iso macem-macem, semadon non duwe niku niki ora iso ngeten ngeten, wong pancen ora iso apa apa, nek wis ora iso apa-apa ngrumangsani saiki wis tuwa iso apa-apa, ana prawan iso mlirik nggih mboten? Nggih. Iya, tak kandhani. Ana ngono kandhani. Lha iso kepen. Masyaallah, barang wis tuwa iso apa-apa dipun paringi tangan saged napa-napa tamir, dipun paringi cangkem saged wicanten, dipun paringi kuping saged mirengaken. Ning kula panjenengan sedaya kok ora bisa nyukuri apa sing diparingake dening Gusti Kang Murbeng Dumati? Lelah Gusti Allah dawuh walakad darakna li jahannam katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adhal ulaika humul ghafilun. Ngerti ya? Besok urup-urupe kene neraka rupa jin lan menungso, sing menungso mau dikai kuping ora digawe ngibadah, dikai cangkem ora digawe ngibadah, dikai ati ora gelem ngibadah nang ngersane Gusti Allah. Ulaika kal an'am, wong sing kaya ngoten niku wau kaya dene raja, kaya luweh mulya raja kayane timbang manungsane. Ana sapi gendeng, ya sapi gendeng Gus, sapi gendeng raja kaya, raja kaya raja gendeng, raja gendeng. Lah ngono iku upamane jenengan kok terus dikeki woro-woro, sing sapa-sapa bisa nemokake sapi ku gendeng bakal takon ngepek gagenan oleh ndo. Lah ibarang ana wong sing sapa-sapa ana bapakku gendeng, nek ana nek apa bapakku gendeng kok iso nemokake pek-peken. Ra ana gelem ta? Ra ana gelem ta? Berarti mulya sapine, mulya kebone, mulya wedhu se timbang menung sane. Iki ngene iki cara ngono lagu-lagu apa, Gus? Nek ngene iki lagu apa? Lagu Taman Taman Sengoro. Ah iya Taman Sengoro. Ya ayo coba, coba ayo Taman Sengoro. Aku tak kepengin krungu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yai ni teko, beber no kloso, kloso ni pecah, tambah le bola, bola ni metel, tambah le tetel, tetel ni mampu, kakak mo asu, asu ni turu, keplang ke palu, palu ni cuklek, rasa no dewek. Jaman ni jaman wis tuwa, manusane padha angkara, Gusti
sini Raja Brana berimani wis ora ono. Jamani jaman wis edan inaran edan rusak tatanan sinetron dadi panutan iyai dadi tontonan ono setan ono welut ono dajal ono maling ono kiai iki jenenge gapleki ono turis dumulinan kunci kuncine ilang dadi goleki pancen wong tuwa iku malati mulo dulur ojo wani-wani. Dulur sira kabeh sampun uas sumelang mali mila pakaten dhat sifat asma afnalipun Allah kita punika dados Quran kang sejati ing teman-teman insyaallah jinurung wawiyon sejati araning urip sakjroning mati mati sakjroning urip ya iku den arane segoro tanpa pati sejati ning ma'rifatullah kang sah. Asline bodho ngakune pinter imane nyasar wangga keblinger yen ditakoni dalile muter jebulane atuh dukun nomer walah tak pikir pinter nek karo dukun nomer dijak ibadah mesti semoyo sing temen berarti golino roko hapi tigowo supaya bisa ngabari kanca. Halo, halo. Ya. Kon roko sebelah ndi kon? Ler, ler. Oh ya. Ayo. Lah, wis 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 wis. Masyaallah. Merusno. Gak aku gak ngadeg aku. Ayo mulai sekone mateng. Iwak tempe dikelo asem numpak sepeda dalane kenceng suwal beda tanane tancak suwal beda tanane tancak dibalik mana ayo ayo mulai segone mateng iwak tempe dikelo asem numpak sepeda dalane kenceng suwal beda jual beda tak lade kencang wis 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 alhamdulillah alhamdulillah lho ngeten iki golek dalan kenceng tok ngene mau lho mau angel ngene ngene golek katok dalane kenceng lho ngono kuwi piye. Ya Allah. Mula niki wau kula matur sing pertama wau nek wayang niku nun sewu sing diarani Pandhawa iku ana 5. Mula nek wis Pandhawa 5, siji kakak siji dulur sing tuwa sing diarani Kuntadewa. Kuntadewa, kuntad dakwah ana wong sing ahli kandhan-kandhan. Mula wong urip iku kudu iso kandhan-kandhan. Sak paribacane mboten iso ngandani kancane, kudu iso ngandani awake dhewe. Lho ngoten, kudu iso ngandani awake dhewe. Kuntadewa cekelane Jamus Kalimasada. Jamus Kalimasada saka tembung asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nomor loro dulure Brontosena, dulure Kuntadewa yaiku Brontosena saka tembung barorta saunan, bagus apa saunan jiwane.
Wong ki nun sewu mula ora ana wayang sak kotak sing bisa nyuwargakake wong tuwa lorone ming kejaba pun anwujud bejaba bronto sena iku nek ana lakon dewa ruci gedhe dawa dewa nggih ta Gus dewa gedhe tur dawa ah gedhe tur dawa ruci ruhi dewa ruci roh. Keneng apa wayang sak kotak kok ora ana sing bisa nyuwargakake wong tuwa? Sebab siji pakeme ya iku musala. Mula pusakane Brontosena ya iku mau sing diarani Kuku Pancanaka. Lho ha iki ana wayang. Iki ana wayang ning durung metu Gus niki Gus. Dereng metu Gus niki. Niki dereng metu Gus. Goro? Heeh, iki dereng goro-goro Gus. Oh, nggih nggih. Iki dianu riyen Gus. Mula gek nerangno wong Brontosena adan. Mula biasane nek cakil metu Brontosena. Brontosena. Seka tembung barorta saunan bagus apa saunan jiwane duwe pusaka sing diarani Kuku Panca. Kuku kuat panca lima. Nolo apa noko landep utawa limang waktu kudu tansah dilakoni dedep tideng prabawaning ratri sasodoro awos kawuryan tan kuciwa cek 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 wah potong rong puluh potong rong puluh ibu Gus eh cek cek ke goreng bisa cek cek ke tan kuciwa memanisin tanggap Sri Nating Dalu ngene iki biasane nek ana wong digawe angel nggih angel nanggap dalang kok suluke rada dhuwur ngono ku biasane non angel sing digawe mesti bathi Gus iya nggih Gus bathine napa kapane anu Gus kapane dalang niku Gus kok suluke ku ngluwender ngono mendhuwur ngono oh ngene iku ngono gorong sarapan sing digawe alamat anu Gus alamat bathi Gus ah buane akeh Gus. Ya nah, tapi nek ana dalang kok suluke ngene iki Gus sing bahaya iki. Oh. Ya iki rada bahaya Gus. Iki uruk-uruk utang Gus biasanya. Ngono iku barengi udan-udan ngono kae Gus. Digurung sangu wis. Wes bahaya iki. Lah sing bahaya mana iku sing nomor telu iki. Nek ana dalang kok suluk suluke niku wae Brontosena tenan iki waduh. Iki wah aku ini randuwe loh Gus ini lagi Gus angel angel aku tinggalan ini kintus nih Gus kintus eh gini cempolong nih oh. Di cempolongnya buatan adek kula si nek kok dalang nih Gus suruh ini nih alamat ini alamat ajur ini utange akeh biasane sing digawe mati salah siji. Bahaya iki kadane. Bahaya. Ngene iki biasane mati salah siji, nek gak sing lanang sing wedok. Lho tenan iki. Mula nek nanggap dalang kudu ati-ati sampean. Dilasuluke. Niki biasane nun sewu, nek matine nek ra senen ya Selasa. Nek ra Selasa Rebo. Nek ra Rebo kem nek ra Kamis Jum, nek ra Jumat ya Sabtu, nek ra Sabtu ya Ahad ya Senin maneh. Lah sing penting iku dina pitu, Gus. Nek gak bengi awan. Iya, iya. Nek gak awan bengi. Dina pitu niku wau. Nek taune kula mboten ngerti. Dina pitu pekenan gangsal. Mula Brontosena. Heh, kagungan. Gelung Wirangkara, tindak ndir. Eh dumunung sifat. Nek iya nek ora ya ora. Iki Brontosena. Orang duwe rasa apa jenenge iku mau goroh iku ora tau. Lha kadang-kadang wong akeh goroh e.
goroh basa wae ora iso. Induduhake ora iso basa iki ya mergo Brontosena. Iki nandhakake ora peduli kowe ku jenggotmu gedhe dawa. Ora peduli kuplokmu lincip, kuplokmu bunder, apa jenis serbanmu nglembreh, udengmu iki sak tempeh. Ning kowe nek ra salat, jarine Brontosena digajak. Makane iki nun sewu, Brontosena uga kagungan pusaka, kawestanan pos pusaka Gadra Rujak Pala. Gadra penthung ruce, Gadra iku penthung, rujak iku pedes. Pala ndas, ora salat penthung ndas. Brontosena lho Gus iki Gus. Isih ngomong Brontosena. Brontosena aku tak ngadeg. Lah iki Brontosena, iki Brontosena. Murake nggih gambarake ora iso basa, ora peduli wong cilik wong gedhe, presiden ra dibasani iki Brontosena. Iki nuduhake kowe ora peduli wong cilik wong gedhe, pejabat rakyat, kowe kudu gelem manungkul salat, manembah wonten ing Gusti Kang Murbeng Dumadi. Lho ngono ta ya. Mulane Brontosena, mulya Brontosena, ampun mulih Gus. Rasa sen, rasa suwe-suwe Gus. Niku nek ngene gadahan kula kula buante kok Gus. Lah kadhimane jenengan aku ya ra wani alon-alon aku. Iya. Ngerti yo ane masyaallah. Dulur sing nomor telu sing diarani yaiku mau Raden Arjuna. Raden Arjuna saka Tebung Raja Unal Jannah pengarep-arep Al Jannah ing swarga. Di Raden Arjuna ne. Eling zikir maring pangeran iku bisa. Lho nek wis Raden Arjuna iki tembange tembang ki nanti iki Mbah Purbo ing ngerti. Manggon ana sirining ati. Senajan apoti lakoni Gusti Allah kang manjing